Perkenalkan, saya Rahma Nur Aini dari 9A, mewakili 9A, membacakan pidato bahasa Jawa yang berjudul Bahaya Narkoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun awe rahmat lan hijanipun kangge kita sedoyo. Sehingga kita sedoyo saged manggempal wonten ing mriki kanthi keadaan sehat wal afiat. Sarta-sarta mungki ta tetepno dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sedoyo umatipun dumangi akhir zaman. Bapak, ibu serta kanca-kanca ingkang kula hormati, wonten ing mriki kula badhe matur ira-irahan bahaya narkoba serta obat-obatan sing dilarang. Kita sedaya sampun katerangaken berita ing Puwartos TV. Sok sinteno ingkang ginungkaken narkoba lan bahayanipun narkoba. Narkoba bisa ngrusak badan, kesehatan, lan pikiran kita sedaya. Tiyang ingkang sing kadohi narkoba bakal menjaga kesehatane banget. Amarga tiyang tersebut bakal olahraga. Amargi tiyang sing ngisep narkoba menika gampil kena penyakit. Awit menika kula ngajak dumateng para masyarakat supados ojo sepisan-sepisan ginakake obat-obatan terlarang. Lan monggo sedaya gunakake hal-hal sing positif mawon. Kaya olahraga, isu-isu mlayu, isu-isu renang, lan hal-hal lainnya yang bersifat positif. Cukup samanten atur kula bilih kata lepatipun kula nyuwun anggung pengampunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.